sambil menikmati tayangan hibur bersama Rima Batavia.
bahagia endingnya. Lanjut Mbak. Ngopo welasanmu ning aku, kowe luwe milih dek, kowe ninggal aku ninggal tatu. Kurang opo lek ku mertahanke kowe, kowe malah ngebot pilihan. Jahat banget gue ya. Oke. Ya nanti dicoba ya. Arema Batavia. Karoseri Production. Garuda Audio Sound System.
kasih Arema Batavia.